mulai pek menit. Turu. Ya ini ya turu. Kesel. Wes tangi. Apa? Ngeteri sapa? Pin. Nyapa sitok ae. Sitok ae kok akeh men. Rantek. Nyapa wong loro. Rantek. Sik tak sok lan ngeteri. Ya dimamno. Akeh lek ngeteri. Lek ngeteri akeh. Diteri apa tak pangan sitok. Jadi dikekne aku. Aku rantek. Rantek aku. Sitok iki war kok samu ini gedine lho, Cah. Ngono ae gendalon. Gedang kepok. Heeh. Ndak timbu karo karpi to, embuh. Bek menit mulai. Balik diterne kakange dik iki. Ora dijipuk. Karo bojone enggak dijipuk. Enggak. Rene neng apa? Ora jipuk tenan. Rebo. Neng rebo karo becek. Becek ndi? Neng bajak. Walah ini Mbak Win. Embuh, sing lewat lanang apa wis gelem ngeterne. Nesu. Sing lanang nesu. Heeh. Heeh. Sing lanang kok. Oke, mangan gedang iki, Cah. Gendalon pisan. Heeh. Kene isis nang kene. Tak mangan gedang sik, Cah. Gedange jan gede lek enggak Mbah Mah. Amene lho. Ya pedagang gak isne. Amene. Dan Kene lingkuh nih, Kang. Iki lho, anu rada kanan. Kene. Wah, maju terus, lurus. Lurus. Terus kene. Aku. kene. Burimu, anane. Aku nentek. Cek. Aku nentek lemes. Nah, wes. Nih, son pas. Nah. Aku nentek. Ini kan. Apa nih? Terus ya. Wes kok. Cipuk ning gedang. Hidung gedang, kabeh. Mangan gedang. Cek cipuk Mbah Mah. Wah. Jan gede lho. Kosong. Kosong ora. Kosong. Ini roti. Lah entuk rezeki, Mas. Ibu. Itu gua aku. Wes. Ya, teman. Ndak tibu karo. Ndak tibu karo. Oh, kena pakai itu. Gak nyepin pakai. Ki ditumi sitok-sitok iki. Ayo. Ora ada tok gendalon yo. Heeh. Ndang dintekne, Pak. Heeh. Kosong. Cek tak wis nganu. Cek rada apik. Cek rada apik. Cek sok ae. Heeh. Cek sok ala apa. Yang kok dimam sitokne. Wis gak dipangan. Iya. Ya nek tunggale. Kulite kok wandrok. Ya nek tunggale. Kok enek lentenge to? Oke. Enek kelentenge sitok. Enek kelentenge sitok. Lho kok metu kentenge? Sitok. Emang Wong kepok kok enek kentenge.
Kepok apa kok wedi? kepok lulang. Ada kentangnya no kepok lulang. Ada kepok gajah ada enak. Lalu kalau itu ya. Kok aneh tau lah ngocak iki. Ora. Brengosnya njaluk nyukur. Iya. Ngedabel nih brengos. Iya. Kemen. Telung dino ra dicukur ya itu wae. Jawa. Jawa ini kalah ketel. Heeh. Aku itu Jawa ini. Kandel Kang kulite. Kok rada nganu. Kok yang Elek iki. empuk. Delok Kang. Delok elek apa ora? Jadi ngocaknya. Tak oncane. Kok aneh lah. Kene. Kok kemateng. Mbok ora. Ora wis apik. Awas blok di rumah nih. Udah dipangan kae. Kok kemateng. Udah dipangan ikan kae. Apa? Kulit. Kulit. Tak kebak. Engko sakjane dicarpe. Oh. Kebak tak. Udah dipangan ikan. Ceplok kok. Nek rene ben meneh lek mulai esuk mau. Dia ini. Lho, Ini isu. diingi esuk. Sik to. Aku diingi ra rene blas ya, Pak. Heeh. Dedino ndi? Kak. Ngecat tak ndi? Iya. Ngecate mariku jam Oh. Ngecat apa? ngecat anu apa jagrake pitik sampai jam 8 bengi kok. Leren diluk golek ramban terus arep atus sama awangan wis ngecat sik bengi. Iki mung tas mari tok ya. Yo. Ngecat. Ngecat nyemprot. Berarti diingi sore. Heeh. Berarti mang isuk Ini isu. diingi isuk. Heeh. Berarti diingi dimasakne sik. Rencana yang putus ya. Ya. Diingi isuk berarti dimasakne anu bek menit. Tinggal mulai dimasak nih. Lambane. Tinggal mulai dimasak nih. Anu. Tambah ini. Oh, diteri Pak Sodikin. Diteri Pak Sodikin. Betul, kancelmu. Betul di. Solo ada menti wi. Kesit ya? Cak ngono iso icul lho kok sedeng ngono lho. Kok kesit men? Kok mengaku. Iya. Jol. Ngerti sak ngono. Icul. Diingi rono Pak Sodikin. Mbak, dolan ngene bapak kono lho Dik. Jadi Heeh. Arepe dolan rono, bapak urung mulih ngarit, terus baru dolane babatan sik. Oh, ya apa? ya ini iki lah. Terus ya dok suwi ya. Terus sor bengi balik neh mbok ora aku enggak rono. Jerela omong kore neh. Kok mereka kok malah belum dolan rono. Nah, ini ora tahu kok. Ora tahu. Malah belum dolan baru bodo lho. Heeh. Belum dolan rono. Ket bodo. Heeh. Mau nih belas urung tahu rono. Heeh. Apa mbak neng babatan dolan ngene sapa? Neng babatan dolan ngene sapa, Bu? Gane anu kakange Marmi. Sapa kakange?
Kakange Marmi ke Sapa kakange? mbuh kono ya kerep nyanggane kina. Tunggale sapa lho jenenge? Tunggale Marmi. Lah ya jenenge sapa? Aku jenenge ya Duwe tunggal ning kono. ning kene kae ya Rene. Rene. Rene ngantek suwengi. Heeh. Wedhus sakmono kok sik sedeng ngono lho. Emang aku. Ora nggo mantol ya, Kang. Ora. Kok telas? Ora iki. Gak ya? Gak. Bersikile tok telas. Yo. Berarti posisi mulai mlaku mulai. Yo. Budal. Udan sik budal. Iya. Udan mah budale sampean berbedok ya? Heeh. Enggak ya. Sik budal. Budal. Teko ndi udan? Udanan. Yo. Yo teko Kapringan. Oh, kok sik posisi ngulon. Tembus ke anu berarti. Tembus ke Bonsari. Apa cari terang? Oh iya, rautan ngono. Enggak. Aneh mon. Iya. Lah, bojoku mulai sore emang jereke deres kulon. Iya terakhir. Tapi Bonsari ora. Tuwa resok. Yo. Bonsari Tuwa resik ya makane. udah tapi terang. Hmm, Emang kan tuwer sok. Aku lungguh terang. Yang gedang tok. Dan Wis, enteng. enak lenteng ya? Lah iya, ngono ya. Kuwi. Tak omongne nek lentenge ya Ah, bagus ya. ngadep nganan ya. Cocok nganan. Gedang kepok nek lentenge. Enteng. Lah aneh ya sik. Biasane lho renek. Ratos. Entengnya enggak. Sing arepe ndandani radiomu ora anu, urung liwat. Gung. Hmm. Kok ora liwat yo bareng omong. Ya iya. Malah gue bolak-balik ra liwat. Heeh. Ruki mang si awan gonceng Pak Yet. Mulih. Heeh. Kondi Kok Kapringan. bareng injo barengi Wis lah udan. Boleh liwat terusan. bareng udan. Ya pas saiki lek liwat mbuh. Heeh. Jan ngantek yang iki yo. Heeh. Boleh ngono. Dadi disipan. Biasanya terakhir sore-sore ya liwatnya. Ya, heeh. Apa? Luweng. Buak ngono. Kaki 1000. Ngungkeri man. Ngeleh ngungkeri ora kena dicepot jereke wong tuwek-tuwek mbiyen ra kena cepot. Yo kena. Kena. Ya iya. Gue dibenggangnya kena. Heeh. Ora rusak. Iya. Kaki 1000, dihitung sikile ora enek 1000. Keren. Iya. Cilik kok. Gimana oleh roti gasak ya. Biasa. Hmm. Bar madang ya? Kurang kok. Oh. Keren roti. Ya. Di ini anaknya apa tak terikat? Aku baru ngulon lali ya Iya. berberkat sing kae tok. Kan sesuke aku tahlil nih. Oh iya. Bar tak kene sampean ke Oh, tahlil kok ini anu to Mbak Hasri to kae. oh sore nih. Sesuke no sore tahlil nih gini. Oh iya iya. Aku lali. Kandain tok kayaknya. Sampai bengi aku ngecat bareng ngecat terus tahlil kuwi kowas lho ra. Ngantuk dan turu le. Iya. Kita ternerene lali to. Iya. Yo, jane yang ngasare sak jamak nih, jane ndak ngasaran ndak apa-apa jane. Heeh. Itu tak jamak mah. Ya. Marah iki jogo-jogo.